Kowe iki jane nyapa to, Sri, ha? Sak pleke check out mambengi lho kudu-kudu ngamuk lambemu iki. Nyapa? Enak kareng ngebokke. Rene sing rasake ngap-ngapen. Kok syukur mecotot lambemu. Mbok kira kowe tok sing ngap-ngapen. Aku yo ngap-ngapen. Modelmu no wis ra gelem RPM rendah, jawe RPM tinggi, ben koyo bodir, ngono. Mbok kira ngono kira butuh tenaga. Towek ra ngutek. Combrot tek ngene ndi? Neng dengkul. Kowe manten rene maren Sri? Hah, lak garape pisan kas. Dadi anak ben ra kenyih lambemu. Lah anakmu entuk pakane apa? Tapakani kroto, sing cerewet kaya lambemu ngono kuwi. Matamu. Matamu dhewe. Ayo tondang. Nyapa to, Yang? Si Yahene lho. Lah terus nyapa nek ya ini? Anak urung turu arep nyapa? Ya ngumbah gaman to. Wong ning jero kamare sing ngeruh sapa? Engko kowe. Selak ra betah. Ya Allah ditahan loh. Wong kok rumangsaku. Gede ini mbok semayani tok ora ya kecut iki. Kebengi wae lek arep turu lho. Gelem saiki ora gelem ya saiki. Anja. Ini loh, aku walaupun nggak ganteng di antara mereka, tapi insya Allah aku lebih dewasa pemikiranku. Ya tapi ki aku gum selera karo awakmu ki lho. Kowe nek rohanuku mesti selera. Hatiku. Sapira? Hatiku roh hatiku. Kok pikirannya? Sapira? Pikirannya rasa tamasya ya? Sapa sing tamas aku ngomong sapira? Ya gede sih tapi ireng. Kah aku? Pengenmu sing putih-putih. Hah? Pengennya sing piye? Sing warna rada ijo ngono lho, Mas. Oh, begitu. Lah ukurannya piye? Ukurannya itu sing modele blegenek apa sing nganu ngono? Ini lho, Mas, lumayan ya. Hih, ora kuat engko. Ojo. Bayo, tekmu sakmene to, Bi. Yo ben. Sakmene yo ben. Lah kok iso gwedhi ngono, Bi? Pancene efek wis suwe ora disenu. Oh alah, Yo gede yo kenceng. Napa? gak ngopo-ngopo, Bi. Pengen we? Heeh. Pengen Rene. Rene tak mii. Ya engko tak rono. So. Lah sakmene, bah rong mene, bah 40 mene nggih dhewe. Lah nek ra tekmu dhewe tek sapa to, Bi? Kowe ora melok nyonggo, ora melok nukok-nukok tang, aja cangkeman. Iya, Bi. Sakmene ya tambah apik, cekelane penak, suarane plok-plok, pas udan kena dienggo dolanan wawa, ya. Iya, ngono kok nesu to, Bi? Kowe manuk sak biteng kono. Pergi jauh-jauh melok komunitas manuk emprit nasional. Iya. Bang, Nyapa? jangan sering-sering minum kopi ya. Lah nyapa ngombe kopi ora oleh. Nanti kalau sering-sering minum kopi, susu adek sama siapa? Wis yo ben nemplek nang kono. Susu disedot ngantek kempot ya ora metu isine. Ini parahnya. Sri, Apa? mulai. Jadi gendang pegatan suruh ibu jemu. Wes pegatan kowe. Masa wes Sri? Wes. Ronde terus nana. Terus apa? Garing lah iya. Sira di banyu nih berarti. Tak banyu nih kopi yang ngomong. Apa cek metu banyune? Ije Sri ora ketang netes sih metu banyu nih ngawur iki. Nyek mendu iki. Iya, tak banyu nih ngomong ya. Kak, wis tuwek. Krek. Acok ya. Cuk, dan cuk. Ngopo mbut jembut? Aku ditinggal pas sayang-sayangnya lho, cuk. Iya ngene lho Mbut. Banyuwangi Kediri, ikhlaskan yang pergi, cari lagi. Sampean ngopo mbri yang? Pirang-pirang dino awakku lemes. Lah iya, tak sawang-sawang kok ketoke lemes ngono. Tak kira kurang mangan apa kurang darah. Lemes yo biasane kurang mangan. Lah emang kurang apa sampean, Mbak? Kurang ngecek. Aduh. Dadalah, tenan toh. Ngono ya ora kabar-kabar. Bener kurang ngiclik sayang. Kurang ngiclik.
Ya wis mekno, mumpung aku nganggur. Tapi kok oleh tanduk ya? Aku ki dicintai dengan hebat. Tapi ya kuwi renek rasane. Lah piye wong ora gelem ditumpaki. Lah ngene iki lho. Ya apa? Ngene iki lho matane asu jan picek matane. Glogok jaran dipisui aku. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang jaman saiki anjen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar oh, dadi wong wedoke sabar-sabar oh. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsamu. Sabar-sabar oh. Wong lanang zaman saiki ki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok ben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Apa lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dipisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Walah, Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Kuwi matane gacek kane asu. Lho, kok jaran. Mbak, bojoku ben iso gemesne kaya awakmu no piye carane? Ada iki Lah nyapa? oleh tipe-tipe lanangan sing gak menerima apa adanya, kaken cocok Cocotku lho mesti tok. tapi tanggung jawabnya kurang. Ya ora iso wong aku wong lanang tanggung jawab penuh kok ning keluarga. Tak omongi ya Mas, Piye? ora enek ceritane wong wedok kuwi ninggal wong lanang mergone perkara fisik. Wis akeh contone ngono kuwi. Tapi wong lanang ninggal wong wedok kuwi perkara fisik. Turu ditinggal, lemu ditinggal, elek titik ditinggal. Ya nek aku tetap setia to, mbok kaya apa bojoku tetep aku cinta. Lah nyapa kok wong wedok ki lek elek sithik ngene wis dimoi ning wong lanang. Yo karek ndelok-ndelok salahe to. Tah ya lanangan del model kaya kowe ngono kuwi. Lho kok jaran ngene. Makane to Mas, sok eneh nek dadi wong lanang iki sakdurunge ndelok bojomu ngoco dhisik. Kowe yo ngono. Nek wong tekok iki diterna dhisik. Mbok kira aku tekok ngene iki aku seneng ya karo kowe. Sorry ye. Tresnaku lho ora bakalan luntur kanggo bojoku. Dolanan apa sing disenengi wong wadon? Kae lho Kang, dolanan sing kae lho sing Kayak apa? Sing jelas oh. angger diselentik kayak gue. Diselidik kepriwe? Gelem dangak-dangak. Dangak. Adria. Ya gelem tongal-tangal biring. Ya terus gelem apa maning? Terus ya gelem kabung biring. Mbak, cintaku entek ning LC piye iki? Elsie kok mbok cintai? Lah tara jenenge cinta lho. Apa yo mandang ngono kuwi? Jenenge Elsie iki cinta berkembang di sofa berakhir di nota. Lah iya. Jenenge Elsie dicintai yo menyakiti do bodoh. Lho kok jaran. Lah piye wis kadung kok. Kuwi janan nomoman ki sing pinter sithik gawe logika. Aku lho yo pinter mangsamu. Biasanya wong lanang ki lek masalah cinta gawe logika. Kok iso-isone arek iki jan Terus piye iki? bodoh tenan ki atur-aturane sapa lho gurumu sapa? Gurune awakmu lho. Piye to karo muridé mosok lali? Wah duduk muridku kowe. Mas, tak ajari ngomong karo wong tuaku nggih, Mas. Dadi
mungkin sampean tekoning gunaku. Sing pertama-pertama sampean salaman riyen karo bapak mamaku. Jur mari ngono sampean matur ngene yo Mas. Pak, Bu, sing setisan anggen kula mriki, kula badhe silaturahmi kalih bapak kalih ibu lan sak keluargane. Kaping kalih kula ajeng nglamar putrine jenengan Pak sing asmine Ayu Lisetia. Oh.